Meme Gunawan. Waktu ane jakin naik kan nembe nongol tak celukis yang awit esuk waktu ane jakin nembe dongol mantan ajat sing paling boral dewek. Jan pada demene senok ana sing duwe aku nok Siska calon ajat najan kakang duda senok durung randa masih duwe laki aja disakiti wis cukup sampe tekan ning kene kang gombok tuane jaki kang minangka mantan ajat wong sing paling eman sayang dewek kanggo mimi jakine gading bapak jakine gading ajak lalen kanggo dede eka bos cempe sedulur dewek wakalur bos gonjing viral mama Husna iya gonjing viral mantan ajat nang apa waktu kenalan ngomongnya uwis rendahan nyatane seno durung pegatan karena senang aja selalu percaya padahal orang durung pegatan je. Lurus sing uwis bebasan, sing uwis langka ikatan, akange emon ngrebut rabine uang kita sudah lurus sing jan kita duda senok durung randa durung masih duwe lagi aja disakiti wis cukup sampe tekan ning kene kian meme Yuni mantan ajat iya wong eman sayang Mimia Gapol mantan ajat karo calon ajat dewek. Selamat datang undangan. Mimia Gunawan sini lagu. Mimia Gunawan. Iya dong. Wong Raca Barong. Wong Raca Barong. Kene bakal dur. Lurus sing uwis bebasan sing uwis langka ikatan. Mimi Gapol wong sing eman sayang. Iya. Mimi Gapol. Najan kakang duda senok durung rangga masih duwe lagi.
aja disakiti Mimi Gapol. Mimi Gapol wong sing eman sayang. Kenang kaya kene mantan ajat.